Seragenan iki ya. Anu ketok leh meriah. Meriah. Tenan mulane ya Seret sak belajar. gen-gen dadi niki seragen. Nah, dadi ning ngendi wae cocok lah pokoke. Cocok. Tur biasane napa niku perangkat-perangkat desa ingkang rawuh biasane mesti ya Samidono swanten lagu-lagu pakurmatan. Dasare wektune mirunggan. tenan kok Mas. Tur suarane iki mesti wong becik-becik lho Mas. Wong ajeng dadi RT men dites nyanyi kok mriki niku. Napa nggih? Nggih, dadi dari RT RW Bayan lurah, carik, ngoten niku kudu pinter Tak nyanyi. piturute. Tes pertama Tes vokal. iya. Jan-jane kowe neng ngendi? Jagat muka atiku sujono kowe kencan karo piyo-piyo. Ya iyo iyo dina minggu sing tak aku ngajak ning kawang nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe lali janjane pancen asane mangkelake wong sing ora delok akadung dandan kowe ora teko hae Iki jam 09.00 esuk lho Mas. Yo, Luar alhamdulillah. biasa. Berarti emang wis menjiwai, Menjiwai. Iki tertib, taat, disiplin. aku ngerti kenapa kanca-kanca kok ngene iki. Heeh. Kok gelem nglakoni ngene iki? Lah sebabnya apa, Mbak? Dibayar. Wow, ngono toh. Lah nek aku semangat aku sip 2. Nah, Iya no, kono lagi jane ono bar job penyanyi bensin. sip-sipan ngono iki ya apik jane ya. Apik jane. Jan-jan